Pak Wirit. Jenenge Wirit, tangga lan kancaku. Nyambut gawene wiraswastawan cilik-cilikan. Kanggo nyukupi kebutuhan keluarga kang saben dinane kurang, yen bengi nyambi ngojek. Jam operasine bengi nganti esuk. Mangkal ana ngarep stasiun Klaten ngadang penumpang sepur saka Jakarta utawa Surabaya. Pak Wirit pancen klebu kepala keluarga kang gedhe tanggung jawabe. Prigel nyambut gawene. Prasasat sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil. Pegawean apa wae kang kira-kira bisa ngasilake dhuwit ora ditampik. Nalika duwe gagasan arep nambah penghasilan ngojek, bojone mrayogakake ngojek awan, ora wayah bengi. Apa kowe ra ngerti? Operasi awan ki saingane wis akeh. Tur kudu antri sesuai urutane kang wis diatur. Kate isih ana maneh armada charteran roda 4 lan roda 3 becak. Bengi po sampeyan rak wis kesel. Resiko witekno piye maneh. Kelakon objek tambahan gaweane lumaku lancar nganti meh entuk 3 sasi slamet ora ana apa-apa. Ora ketang sithik saben mulih nyambut gawe kena dijagakake mesti nggawa dhuwit. Gumune kepati ing atase golek dhuwit angele kaya ngene nganti direwangi nibonangi banting tulang. Wong lelungan saka Jakarta, Surabaya lan kota-kota gedhe liyane kok ya mesti ana. Ojek Pak, monggo kula dherekake tindak pundi? Pulau Watu Mas, pinten? Pulau Watu, nggih monggo. Tekan sawise ongkos disepakati, Pak Wirit langsung tancap gas ngeterake penumpange kang nggawa gawan rada mbriyot. Tanpa ngrasakake ademing hawa tengah wengi, petenging dalan padesan lan sepining wong. Sepeda motor kang wis ora anyar gereng ngeblas ngliwati bulak sawah lan kuburan desa. Krimis mangsa rendeng wiwit tumiba nelesi Bantala. Pancen nalika sepur Argolawu lan kang ditumpaki saka Jakarta mlebu stasiun Tugu Ngayogja wis digebyur banyu udan. Ana dalan wong loro kang padha-padha nahan hawa adem ora omong-omong. Kejaba mung kadangkala mangsuli pitakonan basa-basi. Pak Wirit pun dangu ngojek. Dereng nembe 3 wulan. Kathah pengalamane nggih ngojek dalu. Nggih biasa-biasa mawon. Yen dibanding mlaku awan, saking sudut pemasukan nggih lumayan. Ning hawa bengi niki lho sing megahi. Pun nate gerah napa? Jatuh sakit sih dereng. Awak lungkrah pun mesti lengganan. Boten jalan awan mawon. Pun ning boten cucuk. Kathah ojeke tinimbang penumpange. Kamangka dereng jajane. Darius meneng wae ora mangsuli. Ing batin benerake panemune Pak Wirit. Maklum, akeh pengangguran ora wurung playune ngojek utawa yen kepeksa becak. Pegawean kang syarat-syarate gampang tur ora nganggo KKN. Pawitane waton fisik kuat, setoran ajeg lan manut aturane juragane. Kendile mesti ajeg-jejeg
ora bakal miring ngguling. Jenengan asli Pulau Watu, Pak? Mboten, mbok wedok sing asli mriki. Kula asline tebih. Pun mboten duwe wong tuwa, sedulur adoh kabeh. Oh, ngapunten, Pak. Mulane ngendikane rada kagok ketingal yen sanes sederek mriki. Mboten napa-napa. Sepi maneh. Sepeda motor wetonan taun 2000-an kaya-kaya ngetok karosane menggak-menggok ngenut dalan padhesan kang wis krasa nanjak munggah. Pitakone Pak Wirid kaya nggugah macan turu. Sakal dheweke kelingan lelakon nyedhihake kang wis kepungkur. Wektu iku kepeksa kudu munggel anggone ngangsu ilmu ana ing kota pelajar mahasiswa, kota perjuangan lan punjering kabudayan Jawa Ngayogyakarta Hadiningrat. Predikat Jogja minangka Indonesia Mini nyurung putusan pilihane mantep ana kutha gudeg. Klumpukane maneka warna etnis bangsa Indonesia kanthi nggawa budayane dhewe-dhewe sarta akehing kampus pawiyatan luhur negeri apa dene swasta duweni daya tarik kang kuat tumrap dheweke. Dasar anak lanang barep disekarep wong tuane, waton anggone ngangsu kawruh ana paran tenanan. Adine wadon kang mung siji til wis pacaran karo kancane anak juragan. Ora suwe maneh bakal omah-omah. Mula kanthi tekad lan semangat makantar-kantar, dheweke kelakon kuliah ana salah sijining pawiyatan luhur swasta jurusan ekonomi perusahaan. Sesasi rong sasi nganti wis ngliwat semester 7 ngancik semester 8. Kiriman duit saka wong tuane lancar, komunikasi layang uga ajeg ana. Malah sok-sok telepon yen ana bab kang luwih wigati. Nanging wiwit semester 9 kirimane duit lan komunikasine mandeg greg. Kedadean bencana alam bebendu lindu gede lan tsunami ing desa kang nggawa Banten warga klebu keluargane, mbuyarake pengarep-arepe nggawa ijazah lan gelar sarjana ekonomi. Apa maneh sakwise oleh kabar resmi wong tuane tumekaning pati dadi bebantening bebendu alam ing tlatah kelairane. Adine dikabarake ngungsi dikukup calon maratuwane, dinikahake karo pacangane celimen, upacarane adat sederhana. Kedadean gegirisi iku kang jalari mandeg kuliahe. Kanggo urip saben dinane sadurunge bisa sesambungan karo sedulure wong tuane, dheweke nyambut gawe sak kecekele, waton bisa kanggo cagak urip. Dadi tukang ojek nganti ing sawijining dina sasi Desember. Dheweke ketemu karo Ndari, adik kelas kuliahe kang tetela saiki dadi sisiane. Mbok menawa pancen wis dadi jodhone. Jalaran sakwise makaping-kaping ngojek ngeterake Ndari saka pondokane tekan kampuse, suwe dingerteni menawa dheweke mahasiswa lagi istirahat cuti kuliahe. Ayake merga witing tresna jalaran saka kulino iku nganti ing sawijining dina anggone ngojek ngeterake penumpange tekan Pulau Watu. Ya omahe Ndari Sundari kang saiki dadi pendampinge. Tanpa ngrasakake ademing hawa tengah wengi, petenging dalan lan tetesing udan, keclaping kilat swara gluduk ing mangsa rendheng,
Pak Wirit nekat bablas nrajang dalan padesan kang wiwit digrujuk udan. Udakara jam 3:30 esuk wis tekan omah kang dituju. Senajan wis nganggo jas hujan lan helm, wong loro tetep jedindil teles kebes merga udane pancen deres tenan. Bubar nampani ongkos karepe Pak Wirit arep bablas tancap gas, nanging dicandhet Darius lan sisihane kang bukakake lawang. Nyawang kang lagi teka jedindil Sundari trenyuh tuwuh sih sutresnane marang sakpadha-padha kang lagi rekoso. Sawise resik awak lan ganti klambi silihan, Pak Wirit disuguh wedang ginastel lan telo anget. Ing jaba udane gerjih, sepi nyenyet, ora ana suarane walang kecek kejaba kodhok sesumbar gedhen-gedhenan swara. Nyuwun ngapunten, kula ngrepotaken panjenengan sing kedahe pun ngaso sare malah njagongi kula. Sekali-kali mboten napa-napa Pak Wirit, yen injang jenengan sambene napa? Bantu-bantu semah kula dodol sekul gudangan, kalih gorengan bangsane bakwan, tempe, tahu bacem, krupuk. Yen onten sing nitip nika sok-sok nggih pisang goreng, telo goreng, lan sanes-sanese. Putra pun pinten? Kalih, bajeng SMP kelas 3, ragile kelas 3 SD. Pun dangu sadeyane sego gudangan. Nggih kurang luwih pun 2 taunan. Oh, mula jenengan ora jalan esuk, milih metu bengi. Inggih, merga kepeksa kahanan iku. Sepi, wong loro maneh kabeh ngenut lakune pikirane dhewe-dhewe. Ora jinarak, Pak Wirit ketarik eling lelakone nalika isih makarya dadi TKI ana Arab. Ya ing kono mula bukane ketemu Warti, bojone kang saiki wis nuwuhake asiling winih katresnan jati. Suwarso, mbarepe lan Suwartinah adine. Nalika semono, Suwarti sisihane uga dadi TKW legal kang dikirim saka Kabupaten Klaten. Sesambungan katresnane diterusake sakwise padha-padha rampung kontrak kerjane 3 taun. Duwe celengane dinggo ragat ijab ana desane. Jalaran kekarone wis lolo ora duwe wong tuwa. Manggon omah tinggalane maratuwane ing wedi, sarujuk buka toko cilik-cilikan. Mlaku sawetara taun nganti anake mbarep lair. Pangupa jiwane saka tokone isih bisa lumaku. Nanging barengi anake ragil metu, tokone kepeksa kukut bangkrut. Ora bisa diatasi kanthi ngeguh-ngeguhake dhuwit celengan, merga reregan sangsaya mundhak. Kalah modal karo toko liya kang luwih gedhe. Bubar baleni wedang kang isih manget-manget, wong loro nyedot rokok ditokake metu irung, keluke kluwer-kluwer ndedel mendhuwur. Kahanan nyenyet ora ana kang nyuwara. Ing jaba isih grimis. Kur nyanyine kodhok isih ngrenggani wengi kang sansaya entek. Merga Darius isih ngematake udute ngenam ronce angen-angene, Pak Wirit ora wani jugarake konsentrasine tuan rumah kang grapyak sumanak gedhe sosiale lan pangertene. Ing batin Pak Wirit ngaturake panuwun marang Gusti Kang Maha Asih dene kepareng ketemu karo wong kang duweni kepedulian marang sakpadha-padha.
Jaman saiki arang wong kang prikemanusiaane kaya Darius, penumpang kang diterake saka stasiun Klaten tekan Pulau Watu iku. Saka omong-omongan mau Pak Wirid ngerti menawa bundari sisihane Pak Darius iku kanca kuliah ana Jogja kang padha-padha kedunungan rasa tresna lan wusanane dadi judune. Bundari saiki dadi karyawan ing apotek Sidowayah Darmo, nyambi buka dipot obat ing omahe. Pak Darius kang gejibah ngawat-awati lan kulaan obat ana Jogja, kala-kala kulaan ana Jakarta utawa Surabaya, gumantung kebutuhane. Rancangane yen wis oleh izin arep buka apotek ing Jatinom dijenengi Apotek Waras. Pak, nyuwun sewu, empun kenthong subuh, kula nyuwun pamit. Lah isih ngrejeh ngoten kok. Dientosi sak terange sedhela melih rak pun fajar. Wangsulane Darius karo menyat saka kursi mas padhaake jam tangane. Matur nuwun, kantun grimis alit tur empun fajar kula estu nyuwun pamit. Sepisan malih nyuwun pamit mengkih tulung dipamitke Ibu. Omongane Pak Wirid karo buka nguculi klambi silihan. Lho, mboten susah dilepas. Jenengan agem mawon tekan dalem. Napa ajeng ngligo tanpa klambi mung nganggo jas hujan? Yen kersa pun diagem mawon. Nanging yen mboten gelem kapan-kapan dihampirke mriki yen pinuju ngeterke penumpang ngojek wonten Pulau Watu mriki. Yen kersane ngoten nggih kula tampi kanthi bingahing manah. Saestu kula ngaturake panuwun ingkang kathah. Mugi Gusti Allah tansah paring berkah. Sawise ndingkluk hormat lan salaman hangat, Pak Wirid nekat ngeterake sisane wengi. Ninggal omah kebak wewarah tumuju urip kang barokah. Nganti tekan omah, Pak Wirid ora kuwagang buang pengalaman kang mentas dialami. Apiing bebudene Bundari lan Pak Darius sisihane tansah cinithak ana ing atine. Ing batin kepengin keluargane nyonto duweni bebuden kaya kang ditindakake Pak Darius lan sisihane. Barengi jumeduling Bagaskara kang durung ngatonake cahyane merga ketutup mendung ing mangsa rendheng. Pak Wirid slamet tekan omah. Nyumurupi bojone bikut ndasarake dagangan ana meja ngarep omahe. Direwangi anake mbarep lan adine sadurunge padha budal sekolah. Atine trenyuh uga syukur dene anake ngerti mbiyantu wong tuane. Senajan saben dinane kahanan iku disumurupi, nanging esuk iku dheweke rumangsa beda karo kahanan ing saben dinane. Ngerti sisihane teka, Warti gita-gita ninggal gaweane gawekake kopi karemane bojone. Bubar resik awak, ganti penganggon lan nyeruput kopi ginastel. Pak Wirid mlebu kamare nibakake awake ngloso ana peturane turu. Senajan isih ketap-ketip angel ngeremake mripate. Warti sisihane ngerti yen sing lanang ngalami guncangan atine ketitik owah-owahaning praupane lan klambi dudu duweke kang nemplek awake. Nanging Warti sareh ora grusa-grusu age-age pengen ngerti. Pak Wirid dijarake ngasokake awake kang katone kesel. Pancen kesel tenan, fisik lan mentale. Cutel.